digawe. Karo nikah wis dipangan. Oh iya. Jare bar nyiptane lagu anyar lho kan. Oh iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Diculeke Bunga. sih. Ya. Ini duet kok nyanyi sih gitu. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Ya, sadar. Biasa tak pengen bermu ya. Biasa karyamu tak pengen bermu aku. Sing kula pawe. Enggak lah. Karya itu ora apik Oh, elek. itu diatur mawon kula isi lho. Lah nyapa? Mboten kula share. Saiki kan betul sampe aku. Aku tak pengen bermu karyamu kaya apa. Kira pas itu. Tinggalnya pelok. Oh, lari betot. Bewak kok betot. Betot, pokoknya ngomong. Ngeluh ini aku gak mengeluh itu. Karo dari Pak Suhadi, wah jangan sok. Gue tempe, sopo yang murang. Luar biasa, ada suwun Mas Suhadi. Budi berkah, Jumaten menjenengan sak keluarga. Amin. Ya, langgam Indonesia sak langgam mungkin diikutnya kalau mas-mas Juraras Indonesia pengen krungu Bapak. Nah, coba buka celok. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali. Ning tak kira kanca-kanca iso. Nek iso lagu Ngawi Rama. Oh. Kamu dua nek mondol kok. Nek mondol bun. Nek kula sendiri, Mas. Oh, sendiri. Nek pelok kok. Oh, ngalah. Sendiri Mas aku. Nek sendiri tembean berarti yo pindah pelok. Oh iya, aku mau bebas. Dijajah boleh. Ora sing ngene kowe. Kowe nyane tak gulu deh. Nek gamenane untuk dijajah, wong ra entuk. Oh iya. Wong kok dijajah. Bisa. Ya. Saya suni, Pak. Lan aku ingin berukuran. Nyata aku ngalamoning aku rasaku ning kowe rasamu eling janji-janjiku marang kasiramu dumoh bagus jajan hatiku waktu-waktu kamu sehati saksi Mas di Jalaras Nabi pakai pisan tuh. Wis pas lho. Dereng kok. Usul-usule pas lho. Usul-usule pas. Cacane pertama pancen untuk alun-alun piye iki. Usul-usule bagi duwe turu pas karo PC. Nah, iki kok. Tapi niki kon berarti menyatu ya? Menyatu lagi. Nah, sudah bisa mengikuti. ada chemistry ya. Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman terus melakukan Saya tahu seniman harus menikmati kan. oke,
Oh, seniman kalau seniman lanang itu lanang. Maksudnya seniman kalau seniwati. Seniman kali seniwati. Hah? Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Ini siapa? Aktornya siapa? Aktornya siapa? Aktornya? Aktornya rahasia. Oh rahasia. Ini jarang aku sebian untuk. Lagi metu iki. Orang ditokok nih kan ben nyapa. Sempat. Sempat dulu. Nah, ya ada saya ditoke, tidak ini. Sampun tak niku Pak sini. Wis to? Bukan ngoten tok e. Oh ngono to. Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasane ngepos berarti tambah sithik ngono saking gong kayak biasane ngono kuwi. Ki mau tak tenan? Sampun. Ora Niku kelas. dibaleni refleksnya juga. Oh, iya. Pak ini lagi mesti ganteng ya terus. Ini namun ya kanca-kanca latihan perkebunan ya Pak. Siap. Ya di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh, tanggal 24 dipunekkan ya. Hah? Saya langsung tadi. Langsung dari dangdut langsung tadi. Jadi ini kan, dangdut langsung dari ini. Saya mau itu nabung. Ya terakhir Pak. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas. Udah. Kudunya wis iso. Ardi. Saya aku mau nyanyi dicatat bisa. Iya, iya. Ah, besok tanggal 24 genah dadi apik. Iya Pak. Ini digarap ya Pak. Digarap. Apa biaran Senin ya Pak. Biaran Semen. Nang anu, sampean pasar karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang arah Semen. Apike digarap pelok ya. Apike pelok ora setuju. APS sendiri Pak. Apike sing lho. Oh. Untuk sendiri mau diimprove dari pelok. Oke, coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendangi Pak dosen sing tukang garap iringan di Sulawesi Indonesia ya Pak Do kuwi. Aduh. Aduh kan ini anu lho ini kan biar aku mau tenang. Apa ya? Oke. Eh. Mas Ardi sih ngomong. Aduh kan nuwun biar kesampingan deh. Oh. Sing jalu sapa Aji? Asine kuwi modus Aji. Ya, terus gara sing apik. Wes kok jalu karo Pak Doi arep iringan apa wae iso. Mesti bayar aku. Oh, tenang. Iringan Biola Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Nah, coba sama Kak Mameri ya, garapan kaca-kaca ya. Nah, sing tembang ibumu, Budu Ikut ya, lagunya Loros Sigar, ini garap gamelan lagi. So, sama mengenai kudu sisa. Nah, coba sing sepuh menjenengi ibu. Ini rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi kiai sepuh mergo putra putrine wis nganggo sinane akrami wis mung karek menikmati hidup ya kok. Heeh, barike wis mungkur. Ya, heeh. Ini bar mantu terus disepuro kanca-kanca. Oh ya, jelas Indonesia. Nah, kancane duwe gawe iki disepuro nggo barengan ya, Dok. Yo. Kange laki, mau. Selendang biru, selendang biru, harmoni naik hati, kampung suara gede sareng. Ya. Ayo genderuwo to. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso nyuwara cilik. Heeh. Biasane pirang-pirang dino kae. Lahir pirang-pirang dino bajut. Mas. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rezeki sing diparingi karo Gusti Allah to. Adine saya tuwa ya terus. Oh iya, Saya tuwa. Kowe kok dikai karo rezeki karo Gusti Allah bujang. Iya.
wayang lagi istirahat. Oh, raiso nek kon kaya umur 30-an tekane 40. Oh iya. Tenagane ya. Ya. Ya, sing penting awet lumitu anggone gegulang rek. Kabudayan. Nyatane sore mayu gawe karo klumpit. Ya, terus Nganjuk ya ana meneh. Oh, Joko Liwon. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselangi karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang Cino ganteng-ganteng. Makanya tahun ini kembali kepada kita lagi. Oh ya, Joko Liwon Sukomoro. Alhamdulillah. Lumintir paringane rezeki saka Gusti Allah. Kapono? Ya, makasih. Ganti suara kakung terus. Oh, suara kakung. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu si Pugo. Oh, Pugo. Adine bojoku ya adikku. Oh iya. Ya. Iki bawa kanca-kanca para YouTuber sing kemarin podo lek-lekan to. Oh ya. Siap. Luar biasa. Bulan sisa ini kayak cukup deh. Wah, luar biasa. Ya podo-podo lek golek pangan tidak saling menyulitkan terus. Oh ya, podo-podo ya golek konten. Ya, awake dhewe ya memberikan kelugaran tempat. Ya. Ya, nah aku hanya orang lakon iki mau yo masa kamera ning ngono lho. Omongane sing cuma, anu ini kok mantul segala. Nah aku pegel. Karena kanca-kanca iki sarawai dhewe sudah menjadi satu. Ya kita cari nafkah bersama. Betul. Oh iya. Ngono ya, Pak. Ya. Iku lek bari terus ikan kudu terus enek komponen YouTube diupload kepulangan ikan saling. Mesti. Oh, kedatangan harus diupload kedatangan. Ayo dolan. Ya biasa pulang ke diri lho biasa. Iya. Mesti ngono pulang ke apa? Iya. Agar kok wayangan mbok jalange sapa wae to. Agar nek iki saling iki sapa iya. Iki mau iki aku nganti koyo wong mimpi lho. Sing isolasi Indonesia kok penontonnya nanti 6.000. Biasanya itu mau aku sadar. Bisa mereka saling diunggah namanya. Kudu atur. Jangan lu, biar apa nih orang luar itu bukan di slot. Aku kosong. Ngelai dong. Ngelai itu. Selendang biru. Apa penggeramu? Mundurnya bukan tak boleh terlalu mudik. Lah gak kemana nih? Ada katakan nih. Aku mau sore munggah kene buat TikTok bro. Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki lah. YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kan iso sing komen to. Dalam tua bahkan pola. Lah ini kan saling diri banyak mau nonton. Tak jawab iya.
Zero move on gitu kan. Ya. Ben on kami dhewe. Jare mek on kami dhewe. Iki minggu juta. Ya, maka Putri. Ya. Sangat semangat, wah semangat. Iki pembalungnya asine kelong telu. Ini nyatane Mas Ardi, Mas Guru makan gun balungan juga luar biasa. Ket sore tak tunggal kan dia. Iya pancen yo. Si Tommy pamit pembalunge mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas supir ya mono Mas Edi iki nek sibuk gawe tabu. Wis iki tujune lebih jelas. Sing balung iki wis inti-intine sing ngomong iki wis padha pamit. Ya, kalau wis hari iki sono. Sesuk mi ora patek akeh. Ya, coba. Ya, yuk. Lama. Sok, berubah. Banyak sekali yang berkomentar tadi liburannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk, aku sadurunge wis ngatur. Bahwasanya Mas Komen karo Mas Godot kuwi kersane murgon liburan tok. Nek gendung iki Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro, terutama dalane iki aku yo. Yo, ingkatane saya ini Semarang Lungguh, mergo wis suwi uga ora jagongan karo mboke utawa Budui Kurniawati. Kangen aku krungu kabar demikian ora nganggo leren tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ayo, bukan anakku saya kuncara saya andayen bawono. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane Nduk Niken Salindri. Oh ya, iki janji aku menurut Bapak. Nduk Niken kok nyuwara utawa menembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngono lagu Lestari, lagu Pujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Aku wis metuki dhewe cilik bahwasanya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Lho ditampilke. Oh ya, ditampilke kono bang klasik sing karo legase. Ya, ya. Yo kan. Wis ngantuk lho, Nduk. Derek. Cuma dulu pripati ya puadan. Udah iki mau tas minum obat batuk loh, Kak. Oh ya. Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya. Nggih. Ini nyatane mlebu sing putih. Enak irang-irangnya barang. Jadi ini lho, kamu semangat sebabnya apa bikin kamu semangat banget? sebabnya mantan pembuatan derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sami Belajar. Luar biasa. Maka jenengan harus di mandat awakmu wis dirancang. Piye carane supaya awakmu iso ngabdi antara sanadane Pak Suhadi ya. Ya benar kan. Anggap kuliah lho kan. Jadwalnya terlalu rapat. Iya. Iya, sampai harus menentukan jadwalku yang benar, Pak. Betul ya. Ya. Iya, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jengben niku nggih menyesuaikan jadwal sing longgar karangannya Bapak Ibu ya. Nek longgar kapan nyatane sing nganggap yo gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Orang keterima dialah gue sendiri aneh ngono kuwi. Jalan ya seperti itu, nek keterima, yo manut karo jalane. Nek ora keterima, dalah tanggapan murah dibatake. Jadi keterima iki jalan ora iso, gue tanggal liyane yo belum dianggap. Ya. Nggih. Kan mbak apa saiki cayu. Jerman sik ngono ya. Nah,
Nah, para pinisepuh tasih pareng nggih lho, Bapak-bapak. Sing kepengin buktekne, nek Calindri kono bakal iki iso apa ora? Lho, malam hari ini mau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing megahno daleme Pak Suhadi, soal buat ini, oke sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga nang TikTok iki nang Dojo Laras Indonesia isih 3.500 tonton awak. Nah, ya biasanya selesai kan ya. Jenengan apa nak? Cahayu. Oh, pelak Mas Indro. Pelak ya. Nah, ya. Ya Mas. Yuku apa? Ya, coba. Tobi yonggan. Boleh ya? Nah. Ini dari aja nggih. Mungkin nek salah nonton tunjukane. Oh, mboten sampeyan iki anakku ge ayu. Ya salah ora seneng iki kan sing combeke salah ngepek sangepe. Yo nah. Yo jangan orang ngetok-ngetok itu lagu Mbak Reno Coke ke biyen saya ini. Ayo, kita wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira hati-hati. Iya, coba kayak apa? Kakung? Sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kawan Mama Bibin ya. Iki mau melu ora? Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Ya. Caca kok parikane rapas to, sing pira? Pipo pabrik sing padha prihatin. Ini dudu parikane wangsalan lho. Ngono? Yo, pipo pabrik iki entuk dene Kustin, ya. Kula pipo pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipo motor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenapa? Ya ya. Pipo banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon. Ya. Pipo uwong. Apa kuwi, Kak? Aja gampang lali. Apa pipo uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Duduk. Lanjut.
Ya. Pasien. Kanca-kanca bisa laras, tepuk tangan buat anak wedok bikin sari ini. Ya. Luar biasa loh, klasik barang dari pangan loh. Iya, Pak.